Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya caket rumaket nunggal manunggal kaliyan Gusti lan ngraosaken bilih sedaya ingkang dados karsa dalem Gusti menika daya kekuatan anggenipun kula panjenengan nglampahi gesang. Lan kados pundi anggenipun kula panjenengan sansaya saged nemokaken karsa dalem salah setunggal ingkang penting lan pokok injih menika kanthi tepung kalian sabda-sabda dalem. Awit yen kula panjenengan saged necep neges lan ngemban sabda-sabda dalem, kula panjenengan sacara langsung menapa boten, sadar menapa boten, kula panjenengan ngleksanani menapa sing dados kersaning Allah ing Gusti Yesus. Mila anggenipun nglampahi gesang kados pundi kula panjenengan tansah ngener lan adhedhasar linandhesan sabda-sabda dalem. Masalahe awake dhewe wong Katolik kadhangkala ora tepung raket karo sabda-sabda dalem ingkang sinerat ing kitab suci. Awake dhewe maca kitab suci ya jarang, mirengake sabda dalem ya paling pas misa dina Minggu. Yen misa lan anggone misa kadhangkala sabda dalem ya ora dipirengake kanthi tenanan, malah nunggu khotbah Rama lucu apa ora, suwe apa cepet, marai ngantuk apa marai guyu. Kadhangkala fokuse malah mekaten. Sabda dalem sing tansah diwaosake rikala liturgi sabda mung awake dhewe tampa kanthi ora serius. Nek bahasane simbah-simbah rumiyin ya mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Rampung misa ya blas ditakoni Injil iki mau nyritake apa. Awake dhewe wis lali, awake dhewe wis ra iso jawab. Apa meneh bacaan sepisan lan bacaan ping pindho belas ora nyantol. Lah menika tantangan. Lan yen wonten seminar-seminar utawi sinau menggaing kitab suci, kadhangkala ya boten kathah sing nderek. Sing nderek paling ya umat sing kuwi-kuwi wae terus, sing pancen aktif, sing pancen kepengin sinau menggaing iman kapitadosan ya ing kitab suci, ya ing ajaran-ajaran gereja lan macem-macem piwulangipun pasaman suci sing diseminarake. Ning sacara prosentase kathah umat sing boten do rawuh yen wonten seminar-seminar wong sarasian kitab suci kemawon. Yen kula panjenengan tingali boten kathah umat lingkungan sing nderek pepanggihan mergane apa wedi mengko ndak ditakoni utawa dikon sharing bab kitab suci. Alasane merga ya ora ngerti kitab suci. Ning mbok ora ngerti kitab suci, ora nggerakake terus semangat anggone sinau kitab suci. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng tiyang kathah bilih ingkang dados sederek dalem boten namung tunggil darah, ning sinten kemawon ingkang purun mirengake lan ngestokake sabdaning Allah. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma
Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabika kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Markus bab 3 ayat 3 setunggal ngantos dumugi 3 gangsal. Nalika samono ibu dalem Gusti Yesus lan sederek-sederek dalem padha nusul lan karo ngentosi ana ing jaba padha utusan ngaturi Gusti medal. Ing kono akeh wong sing ngrubung panjenengane lan ana sing banjur matur, menika ibu lan sederek-sederek panjenengan sami wonten ing jawi madosi panjenengan. Nanging Gusti Yesus paring wangsulan, sapa ta ibuku, sapa ta sedulur-sedulurku? Lan karo mriksani wong-wong sing padha lungguh ngrubung mau, Gusti ngandika, iki lho ibuku lan sedulur-sedulurku. Awit sing sapa nindakake kersaning Allah yaiku sadulurku lanang lan sadulurku wadon lan ibuku. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Ibu Maria lan sederek-sederek dalem Gusti manggi Gusti Yesus ing pakaryanipun. Mbok menawi isu utawi perkawis bab Gusti Yesus sing viral, sing populer, lajeng sampun wonten isu bilih Gusti Yesus boten waras, Gusti Yesus keranjingan setan. Menika adamel Ibu Maria yo kuwatir. Jejering ibu yen putrane menika ana apa-apa ya tetep wae ora tentrem, ora jenjem. Kudu weruh dhewe, anakku saiki kabare kepriye. Mila lajeng nusul madosi Gusti Yesus ing pakaryanipun. Menika salah setunggal kepekaan jejering ibu tumrap putra-putrane. Mila kula panjenengan jejering putra menika ya ngerti dhewe, ampun ngantos nyiya-nyiya ibu biyung simboke awake dhewe kepriye menapa malih yen simboke awake dhewe wis jompo, wis sudurungan lan sapanunggalane kados pundi sing isih waras, sing isih sehat, sing isih kuat menika ngemong lan momong kanthi sak sae-saenipun. Tiang sepuh menika astu peka lan peduli dumateng putra-putrane. Pancen mbok menawa anggone mujudake kapredulan beda-beda. Nek jaman saiki mbok menawa ya ora kudu terus nusul utawa marani neng padamelane utawi griyane putrane sing adoh neng luar kota. Cukup telepon utawi video call. Mila yen kalian tiang sepuh menika ya asring-asring anggone telepon video call takon kabar supaya ya tentrem. Lan ingkang aneh rikala wonten sing caos pirsa bilih ibu satos sederek-sederek dalem menika pengin manggihi Gusti Yesus malah lajeng nyuwun pirsa dumateng tiang kathah, sapa ta ibuku, sapa ta sedulur-sedulurku. Tumraping Gusti Yesus hubungan darah menika pancen penting, ora bisa diselaki mergone ya kodrat. Ning Gusti Yesus paring wawasan bilih tiang-tiang umum saged dados sederekipun Gusti Yesus, saged dados ibunipun Gusti Yesus yen purun mirengake lan ngestokake sabdaning Allah, nindakake apa sing dadi kersaning Allah kados Gusti Yesus.
Lan temtu menika tumraping jaman semanten yen bisa dadi sedulure Gusti Yesus luar biasa. Awit ing jaman semanten Gusti Yesus nembe viral, nembe populer, nembe entuk jeneng apik. Mila yen bisa dadi sedulure Gusti Yesus, wah kuwi kamulyan. Gusti Yesus ngajak kados pundi nemokaken strategi pastoral sing pas saengga boten namung isinipun injih menika kados pundi tiang-tiang lajeng semangat ngupati berjuang nindakake kersaning Allah, ning ya Gusti estu peka menggaing wekdal sing pas kanggo narik tiang kathah supados purun nindakake kersaning Allah. Injih rikala Gusti Yesus populer, Gusti Yesus menarik banyak orang. Mugi-mugi kula panjenengan sami nggih wantun kados pundi nindakaken kersaning Allah kanthi setya, nggih mbok menawi boten gampil, lan sinau saking Gusti Yesus kados pundi martosaken kekeran kawilujengan dalem. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.